lempe dicampur sambal tumpang tempe bosok anake urip neng Kediri murah-murah sembarang Kardi channel urip neng desa hiburan kopinya kedah pahit. Gue ini dijol ini muter nih, muter wonten. Jenengan nunjuk riyen panas lho. Oh, mboten. Sama ngalin. Oh. Dudu dikit. Di sini enak sajen, deh saiki enak sajen gak? Cok bakal. Mboten wonten. Cok bakal niku. Kayaknya aku biasanya yo enek iki gak. Oh, iki beda. Tapi riyen nggih. Nggih cok bakal. Nah, kanton ningali to nggih, bentene diparingi cok bakal kae mboten. Ya panggah enek bedane. Mila to, Pak. Lha iki jenengan wae nek raos ngeten iki pun raos kemungkinan lebih Ya wis ora lebih malah kurang dari kemarin niku. Heeh. Wah, padahal mek cok bakal ngono ya. Cok bakal niku artinya apa tuh? Cok bakal yo ngeruhi sing mau resto ngene iki. Ya ben ngewangi-wangi yoga. Cara sawah kan mesti enek sing bau resto lek kangge wong dhisik sing nunggu lah alam gaib bodo. Bakal niku kan apa? Bakal itu Ya meruhi cok bakale sing babat sawah utawa dadekne desa Mrenggolo. Kados beri izin ngoten. Ya ngwahi andihane cara wong kasar ngene ya ngwahi mangan lah. Ben gelem ngewangi yoga. Wah, Bener to? wedang ini kangge wong sing Uripe pahit. Namun enak ning rokok ngeten iki. Sudah sedihmu tuan, kita seduh kopi dulu. Sadu kurang piye iki, ya. Slow living. ini ora diseduh malah langsung ditegak. Diseduh maksudnya kan ya judek. Diseduhi ben rata gunane antarane bubuke ben menyatu lah iki mek bubuk tok. Iso yo. Wah, dari mana percak meneh bali iso ngentekne pari sakmene kae nggih. Saged. Saiki hampir Kuwi lho gak anu. Populasi iki per bumi 200 pun wonten kakane ki ambak ngoten paling. Lha sing nanam napa? Pari kan dikuatah to, Pak no. Lha sakniki lho manuk yo duwe HP. Kene gene pari engko sing nek manggone kono nggon pari yo ngobeli kancane. Di sini banyak makanan datang ke sini. Krutu. Info mendingo. Info. Merapat, Bro, ngopi ning kene. Ya cuma menungso karo kewan carane beda tapi yo panggah enek. Sambung rasa ikatan anu panggah enek. Isuk ngopi ning sawah. Kurangnya sarapane tok itu. Iki enek kancane apa mangan kancane ae. Hai. Lah nek niku mboten dengan to, Pak. Kelene niki. Gak diglonjong dhisik. Ditafsir manuk ora akeh ngene iki. Tafsirane awal lho. Ya mergo ora akeh ngene iki, daerah lain iki akeh. Ya mesti daerah lain gawe nek akhire ya ngelumpuke yang rene. Oh, lek teng tebu-tebu napa nggih? Masa nggih nyesepi tebu? Tebu niku asline medenge berlindung tok. Oh, senes makane tebune mboten nggih. Mengke mak emparine niku. Nggih. Sampeyan gusak mlayu nang rono. Sampeyan nek kono genti wis akeh nah. Tinggal mlayu rono sing nek tebu kono mudhun nah. Pinter manuk yo ana. Ya. Kok mboten wonten wareke mereka niku? Lah manuk lho isane yo mek nyekek nelek. Nek wetenge wareg digen nelek yo entek nah. Wis saka-saka. Tebu-tebu yo mek turus jelo tujutan ngene. Nggih delik. Delik Iki markas deh. Markas jarono tangi. Lu enak, Bro, tawakone. Oh menungso karo kewan kebutuhane yo padha kono yo butuh urip. Lek urip ya mesti butuh mangan, butuh ngombe, butuh berlindung. Oh. Ya butuh ngembangne keturunan padha ae.
Duit dereng. Duit ini buh kuwi apa yo Napa nggih wonten manuk ngoten niku? kula pikir-pikir juga koyo enek kelainan ta duit iki. Jenengan yang ngoten lho, pun napa wonten manuk ngoten niku? Nek manuk rata-rata normal pengen duwe keturunan yo pengen entuk mangan, pengen berlanjut uripe. Ora duit pun usaha sih Pak No. Cuman ceritanya nggih sawedi kok niku. Usaha tapi Tuhan yang menentukan belum ditentokne ngono kira-kira. Iya, Lah, belum kok ketemu. Apa to? Kok Tuhan iki maringi cobaan teng duit ngoten niku ngono. Wong kayak pacaran pirang tahun ya gagal. Pacaran gagal. Bon mutup-mutup rabi kabeh to iki. Nah, Hampir semua hampir sing semua ini itu gagal. serius tapi gagal. Malah sing ora serius mek karepe mek gojekan tok malah dadi danten. Nah, sampean koyo nilai duit iki piye? Cara kepribadiane duit itu. Lek wajah elek niku. Nggih, ngapunten kula lek Ya yo ajar wonge ge enek ra apa. Ora apa. Kowe bebas itu. lek wajah nggih kan wonten kan memang selerane tiyang elek kan nggih wonten. Tapi enek Iya piye? keturunannya Bangladesh itu. Tapi niku Ya lek gede dhuwur to nggih danten niku. padahal mboke yo ndek cebol bae gedhe dhuwur bae. Oh, Padahal bae, maksudku bae. gedhe dhuwur. Mboten kados make mboten nggih. Mboten bapake dhuwur. Lha niku tiba ponakane dhuwur Tuan. SMP. Oh, iya. Kuliah ya. Ngerti ya, anake Oh, waget ya. adike ini kan Anak adik. gawe di dhuwur. Lah sampean nilai duit itu gak ndang entuk dudu ki piye? Lek kae kejebak seneng-seneng kuwi sih lek ning Malaysia to Tuan ya. Pas boro niku kesenengan kalih hobine Ki Ambak. Mboten wonten ingkang sing dilentrehne mungkin. Sampean amati ae. Nek duit Ya teko iki duwite. ora iso ngoreksi awake. Dadi nek Oh. aku nggih. cara duit nggih, duit 100 tak tukokne entuke apa? Duit 200 entuke apa? Ya sedangkan duit iki duit 100 sing digawe rega sing 500. Nggih. Yo gak teko-teko to. Nggih. Nah niki wis rupa yo ora ganteng, kekayaan yo ora pati kaya. Tapi selerane dhek kan rabi pengen entuk wong sing sugih, dhek gak pati ngrekoso, uripe penak, pengen apa keturutan. Niku mboten to. Ah nggih saiki zaman pacaran karo rek Blitar kuwi, cah Blitar nggih. Nggih. Dibayangne kan mek sawahe ombo, omahe wis loro. Niku lek napa nikine Pak No kan critane kan pun ket 6 riyen to. 6 riyen jaman nomane kan yo ngoyak to, Tuan. Mah ngragati Pak No. Tapi cenderung mesti dihapusi terus ditinggal. Duwite niku. Nggih. Oh! Wis diruwah ganti arek. Apa? Iya to, Tuan. Iku ngomong terakhir itu mungkin sakit hati, ngoten terus katien terus akhirnya Niki sing terakhir kali Blitar itu termasuk bejo, Pak No. niku Si enek gelem ngene. Tapi nek sebelumnya ceritane niku Ditahu. Terus nyambute nggih ketika nek niku nggih setor mau. ketika teng mriku lho, nggih. Teng mriku Pak setor teng mriki Iya. ngeten. Uripe bocah wedok. Nggih. nggih dikerek terus katien ini mesti wis kuwetak yo mbok sedugi. Sorry Mas, ngoten Nes. Ngoten. Saya tidak bisa diganggu pun ngoten. Kadung senat-senut aku sembawayani terus ya. Wayahe jatahe iki dugi lah kok malah mboten purun. Ngoten niku tahunan lho Pak No. Mulane kadang ngomong sakne kula. Piye cah iki ya wah. Jadi ya duit itu termasuk makhluk teraniayan. Nggih. Kurang lebih. Tapi kok teraniaya terus.